Awik namastu. Ruane kothatuin wis pura Buddha Wisnu. Inekirak poring apan kena parwanosen. Mangkang jinatwa kalawan siwa tatwa tunggal. Bineka tunggalika tanhana dharma mangro. Aksubya tatwa kitang iswara dewa dibya. Yang ratna sambawa sireki Bathara Data. Sang Hyang Maha Mara Sirastan Ika Mitapa. Sriya Mogga Siddhi Sira Wisnu Maha Dikara.